dhewe iki wis suwe dadi kuli, Mon. Menurutmu apa masa depannya dhewe kepiye ya, Mon? Cewek-cewek ketoke do wegah rek dhewe, Mon. Apa-apa. Coba kasih kata-kata tinggal mbak-mbak di luar sana, Mon. Gelem ra dadi bojo wong kuli, Mon. Yang penting ra ngentek warisan maratuwa. Ora Wah, arep warisane akeh. ya njaluk sepatok itu. Jaluk sepatok. Ya wis nak nunggu lek sing warisane akeh, Mon. Oh. Tapi nek warisane akeh nglarani piye, Mon? Apa yang penting untuk sepatok.